saking bombonge atiku wah seneng. Tak gue secaki tiba tenan jebule etok-etok. Tak iki meneh. Tak damu. Dadi ora dadi malah dheweke tiba jogedan meneh. Suwe-suwe ditiyungake sirah. Dilukok-lukokke nggo lemah. Benjut kabeh sirah. Malah lepong barang upae dipak kabeh. Disek-sekake ora genah. Banjur karepe wani gondhe kepiye? Wis dudake bocah Kurawa. Bocah Kurawa. Lho, iki wakni gundil tanding karo bocah Durwati kalah. Masa bodho nggih aswata lenggah mereka rampungane bangsa. Kono yen durung katututan yana-yana kang mimba muka manungsa kang rinahing Sudira prawira ing ajurit mungsanya padha prawira kala manggon ning aloka Bapu jagat dewa Bathara sedaki adimaran kaya lanang dhewe kaya sekti-sekti dhewe kowe nek pancen wani padha dene nom iki tandang aja wong kok wirang-wirangake kaya ngono kae. Pancen Kakang Aswatama bela Begawan Duna maju babar. Yo sedang. Sedhu bathuk senyare bumi. Tak kedhepke ra ilang. Ketiban kepri Bambang Aswatama lakon jengkelan kuandam budimu tandingan.